teman-teman YouTuber, makasih, thank you. Ya. Yuk, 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 yuk. Ya. La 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 la. Pas kedangan aku langatin titikan halabu tresno nanging keloro-loro Yo yo yo. saya ora kuat aduh kang mas apa kudu nekat Aku sayang, aku cinta padamu. masa Orang ngira mae Ya. yen kasep teka aku. ora nek kasar yo Jebul kowe wis ana sing duwe. Masa? Aku ngangkang rasane kaya ngene. bukan budaya bra ayo ya Oh eh. mana jadi dan sumpahmu ini ada tresno sehidup semati Demi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Kembang saiki kang tansah diukemi kudu sabar lan telaten ngangeteni Yen mangkono yo barang ndedonga nyuwun marang dewa tresno. Guru budaya. Ya Wes kelakon aku halange tititika labu tresno nanging ke lara-lara ati iki saya ora kuat aduh kang mas apa kudu nekat yo Aku sayang, aku cinta padamu. apa sok Ora Eh. ngira yen kasep teka aku. ya Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene jatine. goyang lagi bra ya ya jadi dan sumpahku ini ada tresno sehidup semati Demi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. sawiji kang tansah diukemi kudu sabar lan telaten angeteni Yen mangkono ya barang ndedonga. Ayo tun para dewa tresno. Terima kasih yang barusan datang ingkang katembe rawuh. Nggih.